kondangan di Puncak Bogor sekalian jalan-jalan cek. Halo guys, iki videoku lagi jalan-jalan dolan nang Bogor yo. Pertamanya memang kondangan dulu acaranya, tapi iki kita sempetin dolan dhisik guys. No, nuruti anak-anak ya. Mergo iki aku rombongan mbek konco-konco. Jadi kita dolan dulu sekaligus refreshing. Tempatnya ini nang Nichols River ya guys, daerah Jalan Raya Puncak. Nggak ada sih panggone dari teko Jalan Raya, aksesnya tiketnya pada saat itu murah sih, cuman 55.000 apa 75.000 yo lali. Pas karena lagi pembukaan jadi lebih murah. Iki enek bangunan-bangunan Cina juga. Oh, lagi happy iki sing nang jero ya engko ono sing bagian jobone juga. Ya jenenge rumah tangga yo guys, butuh jalan-jalan, butuh seneng-seneng, enggak melulu cuman kerja tok ae. Jadi ini kita memutuskan untuk liburan bersama-sama. Iku mengono ya karena kondangan. Coba nek gak karena kondangan yo mbo maneh kapan dadine iso dolan bareng. Urip paring lakoni kok padha sambat yo gak duwe kerja yo to golek nyambut gawe, kesel yo turu, obate yo turu lek kesel iki. Yo kolo-kolo jak dolan barang awake kuwi ben gak stres, ngerti stres ora? Stres krono kerjaan, stres krono kubahan, babu mendino masak yo ngopeni anak yo kuwi stres wong wedok yo ngono kuwi. Nek wong lanang kan stres nyambut gawe golek ekonomi. Nek wong wedok stresnya di situ, ngerti? Dan itu 24 jam gak leren yo. Nek wong wedok iku obate apa yo kok ngene iki lho rek, jak dolan ditukokno apa senenge ngono lho. Wong wedok wis seneng ora kaprah. Tapi yo maneh nek oleh bojo teke bundel yo, bojone kok nang omah gak dijak dolen yo kono dolen-dolen dhewe ambek koncoe. Wah, Sito tak luwakno oleh bojoku kuwi. Tapi yo alhamdulillah kersane ngalah bojoku yo seneng dolan-dolan jadi cocok sak setel karo aku, tumbuh oleh tutup senengane dolan-dolan blonjo-blonjo. Syukur-syukur kena go manasi tonggo. Ya wis ngono kuwi lho rek critane wong urip kuwi enek sing seneng enek sing ra seneng ya, mulane kuwi dibagiakno awake dhewe. Wis gak usah ngrungokne kuping liyane, gak usah ngrungokno kiwa tengen kok tiwas dadi penyakit. Mula kuwi kudu ngakehi syukur lan ngucap alhamdulillah, pun disukani nikmat sehat, nikmat iso jalan-jalan lan sembarange ngono lho guys. Iki singkat cerita aku wis teko nggon villa yo, aku wis nang villa iki lagi masak-masak wis bengi, dadi wis bodo kelaparan gitu. Wis enenge ngene ae bontot teko omah yo sate-satean gawe gulena iki. Bapak-bapak sing tukang bakar yo iki ya. Rombongane akeh gak trimo siji loro ya. 2 mobil diusung kabeh. Yo ngene iki yo krana kekancane raket dadine mbok rabi teko endi ae ya dijabahi ngono lho guys. Krono ademe ra ilok ora nang sing bodho adoh sisine kur golek anget-angetan. Tapi masih ora adoh sing ora keringetan lho, ambune ora badhek-badhek nemen. Keleke ya panggah garing ora teles ngono kae wong rayo ning gunung. Monggo aku urip ning gunung ngono paling anakku ya kemeriak kae. Oke, sekian video dari saya. Bye bye.